nih. Aduh, jan pari ini kok akeh masuk ke ya. Aduh. Tahan. Nyapa? Baca iki lho, Ton. Lah terus Cuma lo buntel apa tali keten ada. tali. Cepetan, ha. Iya, sik. Cepet iki Ton iki tak buntel iki. Ada. Tonton. Ada. Pengen tonton. Gila. Aduh. Ya ampun Ton, lah kok terus tali ini tali suket kita. Lah terus piye? Jenenge buntel sekolah, buntel mung bacok mosok ya tali suket Ton. Wis to tali iki iso. Iso jasmu kuwi. Gumbal-gumbal kaya telesan kono kaya prenek to. Wis to iki lho tak taline nggo iki iso. Tak kapok tenan kuwi ngomongan kuwi. Ki jemune tali kaya lho kok masalah tali suket. Aduh. Tali iki ae demi tali iki ae kok Aku tak aduh ten malah bocah. Aduh kendang Ton. Lah, iya. Jan. Cepet tonton. Aduh. Iya. Ki. Buntel lagi. Aduh. Malah koyo ngono ki. Aduh. Wis to kena sampe iki kerudung iki. Goblok bener kowe. Kok jumune malah tali. enggak enak lho iki wae kena. Wis kena dibuntel. Goblok bener kuwi. Buntel ngene lho, buntel. Buntel ngene. Wis. Nah, kan mending ta ora ngucur anune.